atus, rong atus, telung atus, patang atus, wolung atus, sangang atus, sak juta. Alhamdulillah. Assalamualaikum, Dijain. Kang Bejo. Waalaikumsalam. Akeh men deh, duitmu deh. Ceritane aku ki bar ngedolke kebone Pak Dimarno sing ana pojok desa kae lho, Kang. Oh, entuk persenan to ceritane iki? Iya, Kang, lumayan iki, sak juta. Kena tak gumblonjo mbokne tole. Ya kate aja lali lho, Dik. Alah, Kang, duit mung sak juta wae kok dadak dizakati barang. Durung nisab iki. Ngene lho, Dik. Dek jaman Rasulullah biyen, ana wong wedok nggawa anake sowan Rasulullah. Anake kuwi dienggone gelang emas loro. Terus didangu karo Rasulullah. Wis mbok zakati durung gelang emas anakmu kuwi. Dijawab ibune, "Dereng ya Rasulullah." Rasulullah ngendika, "Apa kowe seneng yen besok dina kiamat dienggone gelang loro saka geni neraka?" Sing jenenge bocah iki, sepira gedene gelange iki? Kuwi wis kon zakati. Terus meneh di ana ing riwayat liyane, Rasulullah nate ketemu karo Aisyah nganggo cincin perak. Terus didangu karo Rasulullah, "Wis mbok zakati durung cincinmu kuwi?" Dijawab karo Aisyah, "Dereng ya Rasulullah." Terus Rasulullah ngendika, "Kuwi cukup nggo mlebokke awakmu ana ing sajroning neraka." Oh, ngono ya, Kang. Iya, Di. Awake dhewe njipuk jiwa zakate ben ra bakhil. Zakat kuwi ora ngentekke bondo. Sak walike malah nyuburke. Ya wis, Kang. Yen ngono duit iki arep tak zakate. 2,5% to? Iya. 2,5% saka sak juta. Mung 20,000 kecil kuwi. Yen zakate tak tokke 100,000 oleh ora, Kang? Oleh wae, Di. Faman tatawa akhairan, fahuwa khairul lahu. Kumlaring kang sekar sekar ngambar harum ngebeki taman sari.